Kowe tau perlu kok ngene iki lho, Sa. Kae lho nggone pitike lho, kaya apa? Ah, iya kasilit. Berutu. Berutu. Modar. Silit pitik puas aku, Pak. Berutu. Ora wis sampe kuwi mau kok. Mulutmu kayak berutu. Uduh. Silit pitik itu. Berutu. Itu kan baru sepotong kata silit Iya. pitik. Iya. Kalau komplitnya itu Aslinya gudal silit pitik seno. Lah iso. enggak ada senonya. Dalak gudal tuh dalang. Oh, Aku iki gudal itu dalang. Jadi, Oh, gudal. Jadi komplite silit pitik. Silit pitik Oh, gudal. sa tak wong sing diunekke kuwi lambene kuwi kok dadi tekan aku. Dek nganggo topeng mau lambene kaya apa, Sa? Silit pitik. Asik. Berutu itu loh kalau di Silit angkringan. pitik itu kotorannya namanya lencung. Lencong. Lencung. Kowe arep weruh lencung. Lencong ya. Kae. Iki awak hampir sedilo goro-goro. Ayo kudu genepi tata cara ya terus. Ya. Ana ing hari ulang tahun Kota Magelang. Kota sejuta bunga sing kaping 1113 tahun. Wah. Elok ya terus. Ya. Matur nuwun reng dene awak dhewe sing saka Ngayuja ditimbali sowan mrene. Ayo. Muga-muga pinaringana ayem, tentrem, pinaringana saya maju Kota Magelang kene, saya apik, saya becik samubarange, ya lahir, ya batin, guyub rukun bandol rompol, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Bener sing dijaluk ya pancen kuwi kok, Truk. Ya. Iki gara-gara iki ya sing dinteni ora mung Petruk Gareng Bagong tok. Ning ya bintang Aisyah padake rumangsane apa wae ya artise bengi iki ora mung wayang tok. Ning ana Malik Marwata, ana Bu Ciblek. Anake Semar bengi iki 5. Oh. Nala Gareng, Nala Petruk, Nala Bagong, Nala Marwata, Nala Ciblek. Heeh. Mula ya aja dientek-entekke dhewe terus. Ya. Kinggo ana sing nyuwun lelagon pas gara-gara ki mau go. Heeh, engko dicaosi. Ya. Lan ki mau bengi ya wis peresmian pengurus PBKS Magelang. Pendak-pendak sowan ning Jaban Rangka mesti meresmikan pengurus ya, Truk. Ya alhamdulillah. Dene wayang akeh sing padha nyenengi. Ayo arep jenenge PBKS ning aku wis dawuh supaya tetep nonton wayang, tresna karo wayang. Dalake sapa wae, lemayang nendi, nek cedhak padha dipresani. Ya, supaya budaya iki tetep ngrembaka. Ya. Ini Danang Blitar ya PWKS Jawa Timur diresmekke. Ya. Semarang ya PWKS Kota Semarang diresmekke. Ya. Saya akeh, saya ngrembaka. Ya. Ayo anu jenenge Lek Marwata karo sapa jenenge Bu Ciblek kok ngono kok kangelen to, Truk. Ayo karang ya wong mikir apa-apa kok ya reng. Bu Ciblek daturi jumeneng. Heeh, yo. Dikurmati nganggo apa? Manut karo kowe. Dinehi lelagon sing kepenak, Truk. Ya. Supaya ana rasane ya reng. Heeh. Risi sandel la la la. Salelelele manuke podangunite. Adunine. Kok tetep dorong ngadeg. Ah ya iki tembange sithik banget kok. Karang medo kesusule do ngadeg ya. Ora iso wong duit sindene kowe nembang le nyekel mik ya bingung. Ah iya. Siji nyekel mik klelu go goreng. Arang mik iki nek do dikeki cagak kuwi engko kurang cedhak. Wis ora praktis wis apik ngene iki. Ora usah kei cagak dadi gampang le nyaut. Kadang-kadang nek dikei stand, dikei cagak ngono ki kadoan dadak nyedakke. Bener le. Nyedakke nek kowe le ngeprak kaya ngono kesusu ndaduk untu. Ya nek untune ora dawa ya ora ndak. Nah, seneng angger aku ngomong ngene njer kowe nyauti tegese greget sautmu isih apik. Ayo kudu kok ya. Ah iya wong karang bayare larang. Ora kena jengkel. Sopo-sopo kok tak lagi jengkel Ya aku. mbok. Dewek li seneng Pak De.
Kota Magelang. Nggih. Hari jadi yang ke-1113. Ya, betul. Kota sejuta bunga nggih. Nggih. Sing meriksani pun jam kali sing meriksani tesih kathah. Alhamdulillah Buri tasih bludul. kathah. Nggih. Kyai semene. Bapak Wali Kota nggih tesih lenggah. Oh, Pak Wali Kota Magelang menika nek mrisani wayang ngantos paripurna. Wah, Jan. Kenging nggih contoh liyane nggih. Nggih. Neng gone Kula Dik. nggih salut. Nggih. Salut kok salut. Salut kali Bapak Wali Kota Magelang. Nggih. Meriksane ngantos bubar. Neng gone Dik Gusti Yudaningrat ya. Heeh, wae Nek priyaya bisa ya. tekan esuk sing jejere arep lungae wedi. Heeh. Panjenengane isih pinara. Lah iya Ja. iya. Seneng aku adek kamu Laura kayak mau. Apa? Laura, Alah. marakaken mboten ngantuk. Alah omong niku ya mung penjalukan para kadang-kadang niku. Ajeng mlaku mriki munggah panggung wae suka sing do pesen bancine ditokke lho Pak, bancine ditokke. Oh niku banji. Nggih, critane ngonten. Laura. Aku mbayangke nek dheke dadi banci tenan apa ya ngono apa ya. Ya mbah ya bayangno dhewe wong aku ya mung. Dadi dimana aku mbayangke ora sang ngrepotke wong tuwa mbok jajal kowe saiki dadi banci tenan ngono piye? Sapa? Kowe. Aku. Heeh. Lho, alasanmu apa kok aku kon dadi banci tenan? Aku pengen supaya kowe iki nek ndalang saya total ngono nek dibanci tenan. Maksudnya men kaya Awang iki mau agi menjep-menjep aku tak delok saka ngiringan aku kaya gregeten ya aku. Kar tak balang tutuk gender ngono lho. Kayak ketone kayak lenje banget ya. kok lenjeh banget kaya dara wae. Maksudnya Kemayu. Kemayu. Nek cara kene kemayu. Kemayu tengene kula lenje. Manggo dadi wong wadon temenan jananu kemayu temenan. Tenan. Uli mencos-mencos lambene ya. Terus nganggo brengos tenan ngono mau, apik tenan lho. Heeh, ning ya ketake kaya wangun sampean lho. Nek sampean dadi banci genah ora payu. Napa enten banci merongos? Ya ora nana. Ora ana, Apa anak? ana. Lah ya aku. Ora Ya nana aku sih. iki engko banci merongos. Wong untu maju kok seneni nek untu mundur malah ra iso nggo mangan. Iya bener. Kabeh nang mburi ngono kabeh njur mek garing ngulu. Apik lho kowe nek dadi banci. Ya ora jane Kelingan kancaku jenenge Betty. keprimen Pak Kuwi ya banci. Iya. Dodole ning pasar Sriwedani ngono. Ani karang ya tenagane lanang. Dagangane maprah-maprah larus mejane gedhi ngono. Barang digropyok pol PP iki meja sak dagangane diangkat dhewe. Numpak motor banter banget perboden. Terus Kan ora entuk bablas. Dasare ya cahe pinter. Wong kuwi cah kuliahan. Sot cekal polisi. Cek. Kowe ngerti to? Nek kae ora entuk liwat rene, ora entuk dalan iki diliwati merono. Kula mboten ngerti nek jenengan ten riku dadi ora wedi karo tandane, wedi karo polisine. Nek ngerti bapak ten riku kula nggih mboten liwat riku. Banci becak. Ana apa le? Anang. banci becak. Becak. Lali genjot sih keprimen. Ayo engko rasakno dhewe cengalmu papakno kono nek digenjot rasane. Kok malah cengale nyong. Ah sing cendhek kok nek cengelku kan dhuwur ora tekan. Lah ya ora masa cengale nyong. Yo Ya ngeyel. biasanya ya sadel. Ngeyel. Becak ora entuk liwat kene. Terus Ah niku gambare becak rono penumpange kok, Pak. Niki enten penumpange dadi ora apa-apa lho. Mung perkara penumpange ya. Ah karang tandha ngono ki ya sok bingungke ora ngerti. Nggih. Iya. tapi jenengane tukang becak ya. Nyong tahu becak. Kowe ya tekan sikilmu genjot becak. Nyong numpak becak. Oh, tak rani kowe becak. Domei pedae bayar separo. Lho, kok bayar separo? Lah regane saking tenggene kula kan 10.000 teng omahe kula. Nggih. Nyong bayar 5.000. Kok iso bayar 5.000? Lah wong tukang becake melu numpak. Kae numpak ning genjot, Blek. Tarane bayar sepuro tek nene mergo Cilik awake. Cilik. Boten lah wong melu numpak ya nyong bayar 5.000 lah sing 5.000 tukang becake. sing- Lah salahe melu numpak. Sing numpak kudune nyong tok. Lek Terus ngakon- kon nyurung ngono. ora njur sing lakoke becake sapa?
Hah? Sing lakoke Lah ya bodho disuruh ngarep dikapaken sing penting aja melu numpak. Unjare agar numpak becak bayar 10.000. Oh, iki logikane padha mau lho. Piye? Bayar semene. Kowe nganggo duit palsu, kowe ya wedok palsu. Padha karo ki mau. Sesuk gawe wayang cilik gareng ki dadekke banci. Malah ora masuk, Lek. Aku wis tau nyoba tan natahke wayang banci ngono ki tak lakoke aku malah ora iso mlebu karaktere. Wayang kudu wayang sak-sake. Oh malah ngono ya. Malah ora iso. Soale ora kewengku kok ya. Ora kewengku nek metu jedul ngono wis wujud ngono dadi arep ngomongke iki malah kangelan aku. Wis tau tak coba kuwi. Sing urung mung gawe wayang Marwata aku. Wah iya. Angel tapi nek jenengan damel wayang kaya Pak De Marwoto. Sebabe? Lah mriki ta nggih main pas. Lah damel niki pripun? Ah gampang. Ditatah no. Sik maksudmu piye cangkemku ditatah ngono? Ra maksudnya Iso nranyak kowe. Ning gawe wayange. Oh, tak ora ono nek ulang. Cangkemmu kok ditatah ora ono sing cerdas. Aku rumangsamu cangkemku wis koteng ngono apa? Ya atos banget ngono apa? Tatah aku ijek menungso lumrah kok. Nggih. Wong cangkem kok arep ditatah. aja jengkel. Ora apa-apa nek aku dadekke wayang banci malahane. Gawe oleh. Yo nggih. Tak wenehi palilah. Oke, siap wis. Ya gawene. Dalang kurang ajar banget kok. Nang apa sih Pak? Aku bola-bali dureke lek kowe iki dhisik turune cakil apa piye? Kuwi aku ya muni to. Cakil kae sing dawa ngisor le, aku sing dawa dhuwur. Le mangsili piye? Ayo ndasmu diwalik. Kurang ajar ora kuwi. Oh cakil ya. Cakil ora gelem lemu kae ya anak cakil. Kok ora iso gelem lemu ngapa? Lah nggih mikir. Kok mikir? Idune angel. Le ora lemu kae ora mergo idune angel. Lah ya anu kan kaya iki cangkeme ya angel idune arep keprimen. Idune iki dikeki selang ngono lho. Oh. Dadi dhek ngetes ku nek bengi tadahi ngono. Kowe ora le kuru ki mergo ora tau ngombe asi. Kok tau ngombe asi? Arep diombe piye nembokne remuk kowe ki ngisore nyrongat kok ngono kae. Nggih. Mula kae yatim. Kok yatim? Ora duwe mbok to? Lah sih metune kan ngendi? Ayo begitu metu mbokne mati. Oh, lah kenang apa Regane? sih? Ajur. Ya. Aj- Ya. Mbak Ciplek. Dalam. Sampeyan ngerti mboten selawase urip lek marotane ora wani numpak motor lho. Lah kenging napa sih? Wah, ya jalur helm kok. Tahu numpak motor pisan niku nganggo helm cakil niku. Wah, kula le ngetokke ngrekoso helme. Uli ngetokaken helme, uli nyopot. Ya rekasane kepripun lah wong Niki napa nanggrok niki lho? kenging napa kok? Nanggrok lho. Napane? Helme. Lagi kenging napa? Kowe karepe kon muni untune ngono kok ora muni-muni. Wah, kowe iki ya tell me. Menapane kecantol untune ngono lho. Kok aku darane kurang ajar. Wis bola-bali ngunekke kok. Kaya nek urung angel tenan dicopot. Lho nyopot yo nekat. Dodok le aku ndodok. Tarik ngono penyak cengelku ngono ki. Bareng jabut kelakon ucul helme katut sak cangkemku bablas. Nggih. Matur suwun. Kalian dipun selani nggih Bu Ciblek. Nggih, monggo Mas Gareng, Mas Petro. Menika kawit sonten wau saking Mas Ivan Sudiro. Oh, Mas Arifan. Oh, Ketua PBKS Magelang. Ngersakaken Mbak Ayu nyekar. Oh iya, wah matur sembah nuwun. Ayo Mbak Ayu, Sawangan gelo sing miresani jek semene kae. Lah tese kathah lah niku mambra-mambra tekan Tegese mriku. tresno budaya, nggih. tresno kesenian. Kene iku akeh kesenian. Ana topeng ireng barang Komplit tang mriki. Ora topeng ireng, aku tahu lho pentas karo Piyayi Magelang ki. Tenan lek jenenge apa to kae du. Apa? oh sorengan. Sorengan. Ku sing keri sik metu penangsange ijen, kupak-kupak. Topeng ireng aku tau nang Garjo men ngono ora nggo pakaian topeng ireng. Kathok jin, jaket jin, kacamata ireng. Kuwi nek ditabuhi nganggo musik wis ora kalah karo dancer saka Banyumas.
apik rampak bareng mongko awake do atletis kae. Nggih. Kuwi sesuk diundang. Oh iya. Diundang piye maksudnya? Ngono. Kok he. Apa ora nesu? Ora nesu. Ora nesu. Ngopo nesu? Ayo mau diundang ya. Kesenian kok dienggo nesu. Oh, apa nesu ora marahi sugih kok. Ayo Mbak, ayo menika wonten ingkang nyuwun kutut manggung. Ya. Spesial iki. Khusus Uji plek nek gelem nggawa kacamata ya ayune kaya Mbak Ayu kuwi. Kula Nggih. melurut. ora iki nek Angger ngangge kacamata kula melurut. melorot iki Kacamatane melurut. Oh, melorot medhun. Melurut nggih ora nana. Mergane? Lelaka ganjele. Wah mbok dipaku kalih sirah. apa kayak dilem Korea kuwi lho. Ya ora dipaku karo sirah terus dilim. Iki lho sing muni dipaku nek dilem ra orang natoni pilingan. Dilem ngono rapet nek dicopot bablas sak kulite. Ya kaya mikir Kang nganggo helm ya. Mbak Ayu kacamatane anyar nggih. Kowe kembar ora karo iki? Kembar. Kembar napane? Irunge ya ora iki nek iki. Ya ora. Iki irunge istilahnya nek omah ki American style. Nek Bude Ciblek Gubuk. Ya ora apa-apa gubuk angger gubuk asmara. Wah, Alah, padhake. Loh. Rumangsa. Arep gubuk asmara ora masalah. akeh nek gubuke nek menungsane kowe cagak ngarepe mesti remuk nek sak kowe kuwi. Sapa? Mbahmu jo kowe. Aja jengkel. Ora wong takoni sing ngomong. Nang kene iki ora kena jengkel. Lagi kon seneng-seneng. Nggih. Ayo Mbak Ayu. Karo ditembangke, karo diselani, engko ora kepenak rasane ya terus. Iya. Biasane selani mah ra penak. Mbak Ayu, monggo Mbak. Sare-sare nyala bebek kutut manggung jaluk Iya, tombol. Nes nyanes Yo ngesekarep nganggo kacamata lah. Apa? Nganggo kacamata. Sinten? Kula Oh, sip mesti ketok cantik ora. Jaran, kacamata jaran. Ya ora kacamata jaran ki lulang ombo banget e. ora kulit jengkol. Cilik ngono kowe iki apa-apa tuku nang nggon anak-anak kok. Kacamata ya anak-anak. Tuku celana ya anak-anak. Oh, ayo. Iki asa nek bablas ranu sangune Pampers. Sapa? Ya Pampers ya mek Tenso Plus kuwi nek cilik. Nggih ngertos niki sing numbasaken sering. Sing masangke barang aku. Kuwi dadak goleki. Angil banget takum ning ember gede kae. Bleng. Angger mak blekutuk blekuk. Wah iki nggone kecekel aku. Aku jelas Dadak nganggo blakutuk. kayan goleki ban sing bocor kae. Maka cuis. Monggo Mbak Yu. Ben Ata
dhewe. Wah, anggere muni gamelane muni terus lampune biar pet. Wah wis kompak kok. Heeh. Wis Semangat, sinergi ya. heeh. Lagu ki senajan ling ngarang sapa radong seprene isih dinikmati. Kutut manggung ki lho ya. Ah iya. Oh iya. Dalang dhisik nek dipikir simbah ki ampuh-ampuh dhisik wis iso ngandhake udan salah mangsa lindu sedina ping 17. Heeh. Ora bedane Eyang Ranggawarsita kan ya ngono. Tanah Jawa nek sekalungan wesi makmur. Kuwi artine apa? Lah tegese wis ana ril. Oh. Kalungan wesi ana ril kuwi transportasi lancar. Heeh. Iso ngawinke praga karo opak mulya. Terus sing kuwi apa kuwi? Ayo tegese nek banyu saka praga aja tekan opak kiwa tengening papan kono kilenan banyu. Terus wis kasembadan. Ah wis to Selokan Mataram kuwi. Oh iya. Oh, kuwi simbah dhisik iki wis ampuh. Heeh. Iki ayu-ayu kok suarane apik, rupane apik. Gelungane kayak rentengan kacang pilus iki. Hah? Iki kembang kok Oh. rentengan pasang. Mata tuwa ki ya ngono kuwi lho Ayo, sasa. iso. Kuwi kembang melati. Oh, melati dirunte-runte. Wis esuk butuh kembang mlathi ora? Arep ngopo? Arep ngenake mulai saiki arepan. Ayo. Ana jengkel. Maksude nganggo cunduk ngono kae lho. Nah, Ora, kowe padune lereke tembungmu arep werna-werna nganggo kembang. Mlathi engko nek mati ngono to. Ora aku ora muni ngono ya Mbak Cimblek. Tau boten rika bae sing kupinge. aja kesu, aja jengkel. Yang ora kesu ngomongna. Ah, ngono lho. Oh Arep ngopo? nganggo melati apa ora? Ora. Apa harus dibuntel kresek? Aku Kae bangga- malah saya cethu kae dibuntel kresek kae piye. Ora apa-apa. Sioku pancen sio tikus kok. Kok sia tikus ngono? Nah, tikus kae nek mati ya mek dikresek buang ning dalan to. Aja Yo, jengkel, yo. Pakan nono kan pakan hata pakan Gawe minir. Sip tenan. Ini ning Gubuk Asmara. Wah. Makan. Nenek gubuk kae ra sida aku. Wis ora usah nyuwara kowe iki malah. Rika nangis apa medeni? Mutah. Oh, mudah. pakan atak pakan nana manuk Bola bali nganggo mandek. Iya, iya. Ya, terus wae, Mbak. Neno. Mangga. Aduh. Kok nganggo asu? asung Oh, asung. asung jarwo asung
matur sembah nuwun Mbak Ayu. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Nggih, Budhe. Wah, ngono kok budhe. Lah, napa? Bule. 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 Oh, Ya sak sebut-sebutmu wis terserah. Sebut-sebut ora apa-apa. Nggih. Simbah ya hati-hati. kena. Ya aja simbah loh. Ngene sing kaya bocah kok. Oh, bocah edan. Boten jengkel kula. Mboten. Ora nggih. jengkel. Elisa ya aku digetaki sampean do semangat. Ya. Hubung esuk. Ya. Wis didhisiki ro buci blek kowe iki. Yo. Nggih niki nyanyi napa malih? Hah? Nembang malih. Nembang maneh. Ora nembang kowe klikarane ngarep kono lho men dirayah. Dirayah. Heeh. Aja dirayah aku isih iki genyes-genyes e. Dan Apa sih niki? isih apa? Genyes-genyes. Genyes apa? Kok ya iso ngerti genyes-genyes barang. Kinyis. Oh, kinyis-kinyis kok genyes-genyes. Adeke ya urung duwe bojo tenan kok ya. Ayo, mulane Keselegan iki Bu. Oh niki dereng bojo. Iya masih jomblo. Oh, masih gadis. Masih dang. Oh, jarku wis duwe bojo. Dorong padake. Dorong Ora iki bocah cilik wis duwe bojo dorong. kowe kok udar ora kowe cah cilik duwe bojo. Bresek. Aku tak. Lah ya ora masa ngarani ndasenyo kaya jengkol. Ini dibeseke. Asa melu-melu ora barangan ora main. Apa main? Aku ora main. Angger ora main aja ditiru-tiru ngerti apa ora? Aku nyinden ora main. Maksudnya angger kaya ngomong apa ki anu ora main aja melu-melu kowe. Aku ora main melu-melu nyinden. Tapi iki ngomong melu sih ngomong ndas kayak jengkol. Menu apa? Menu nasi goreng. Gak paham saya. Sida-sidanya gemblung kowe ngomong karo Kepiye buci blek? anu melu-melu Melu nasi. ngertine dhek menu. Aja melu-melu apa? Menu nasi goreng. Melu. Apa melu? Jangan ikut-ikut. Oh ikut-ikut, nggak boleh ikut-ikut sama ini. Iya. Simbahe si Ya nek Jene, ora rapi gini. kan jadi melu-melu. Oh, ora oleh iki. Iya, Pancen iya. cangkeme sing elek iki ne Berarti kowe. Cangkeme elek. Ya kayak cangkeme. Sa. Ini. Yes. Kowe iki nudingi aku terus. Kayak pancen cangkeme elek. Maksudnya iki sing lorek-lorek iki ne. Aku iki pindah ya menung. Ora iya. Nek cangkem elek ya lumrah mergo regane murah. Kayak elek ning larang iki cangkeme. Iki ya. Payu sing penting payu, Mbah. Engko tembungke. Tembongne apa? Pak cangkemmu arep disewa Mbah Oto no. Pak cangkemmu arep As kowe iki. disen apa? Aku seneng banget galo kae kowe. Kowe iki dikon sapa-sapa manut. Kowe dikon lek Marwata manut engko bayare njaluk kae ayo. Oh ya, mungkin dibayar ya? Heeh. Dibayar Dibayar murah, kapri. murah. Dibayar kapri mungkin wis lunas. Wis lunas. Wis Aku entek njaluk duwite. sopo? Aku njaluk duit sopo Lho ya nih? bodoh. Njaluk duit Mbah Oto. Heeh. Murah aku nene. Murah. Njaluk ya. Piro? Seket. Wis ke. Seket. Seket. Seket ki sing bal dung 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 terus dilebokke kayak bal seket. Kae basket. Ha iki yo Basket. Seket. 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 Ket. Seket. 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 Ah, wis pokoke sak karepe cangkemmu lah. 50.000 maksudane. Wis kono ya. Seket njaluk bayarannya sing larang. Berone. Seket sing nggo tuku muntul. Muntul apane kuwi Muntul ki nek cara kene telo pendem. Ah. Ki nek cara nggone dheke muntul. Muntul. Telo, iki kaya Doyan rupamu muntul. telo. Piye? Eh? Kaya apa Doyan kowe omong apa? Kaya rupamu. Telo, nyereti. Andal apa ora? Apa? Aku wedi nek saiki. Wedi. Wedi. Aku ki malah sing penting seret. Oh, kudu seret. Ora seret tak goleke jamu ya kowe iki. Kudu seret. Kudu seret ora seret. Seret ki digeret ngono. Seret. Seret ki sing nggo godhog wedang ya. Ya ceret. Ceret iki kowe ceret gombel barang ngono ki. Oh, iki ceret gombel. Lagi reti aku iki. Ya. Aja melu-melu. Ora
Ora. Wes nyanyi apa iki ne? Anak patang Ngono. Ke ngusuki teratut. Nek kok dorong rampung ben nontone sehake lho. Lah ya kok nembang, kon ngapa sih jengking? Yo nyanyi apa nembang apa? Bu Ciblek ki ora kena emosi. Aja cengkel. Ora cekel, ngarani nyung ndase. Aja cengkol. Dasmu kok Das. Ora salah mene aku ne. Sa kowe iki nek dikon le Maroto ki aja manut. Aja manut. Aku mblusukke kok. Aku lip sync. Bu Ciblek kok tak unekke ndase kaya jengkol. Jengkol anjir kan sampe bae lah. Wong piyayi apike kaya Apik kok. Apik ke padake. Cantik-cantik. Iya. Ngono piyayi kok. Ndase kaya jengkol. Oh. Cantik unik. Ayo cokan ngarani apa ndase kaya jengkol. Bareng. Lah kaya iki lho. Aja ngenyak arep kaya iki oh sirahe nyung. Apa kaya Gelunge nyung belarang apa maning sirahe. gelunge larang biru regane 300 juta. 300 juta. Pinggir dituku nang Jakarta. 300 juta. 300 juta tenane. Gelungan nggon aku 20.000. Lah murah temen. Kok iso 300 juta? Sandase apa piye ngene? Sematane. 300 juta sak ndase apa piye? Sematane. Semata. Kowe ora sak ndase sak bangkeane sak sikile 300 juta. Ora kena jengkel. Wong sing lah kowe sing jengkel Oh ngono. nyung ya. Eneng Apa sing iki nyanyi sing no? nyuwun gubuk asmara sa. Gobok asmara. Gubuk. Gubuk. Yo di Ngapura. Oke. Kowe aja tok sedasa. Gubuk. Ah. Gubuk. Gubuk asmara. Ora gubuk. Gobok. Gobok. Hei, gubuk. Ya gubuk. Nek iki guguk. Guguk. Guguk oto. Guguk. Aku apa? Guguk oto. Iki gudal. Oh, Gudal Sena. Seneng banget. Seneng banget. Ngapa iki joget-joget? Nek kaya nari anake Pak Tani, anake Pak Tani, omahe ning pinggir kali. Nyanyine saiki kuwi wis kuno sing anyar beda. Apa sing anyar? Beda. Apa jenenge? Kuwi ambiar. Ya. Tapi mau Sahara iki. Teriak ngono. Ya. Ya, Gubuk nyanyi gubuk asmara. asmara. Ya. Angge bawa. Hah? Bawa. Nganggo. Wah, ngono aku gudal sino tak aji arep. Simbahe iki lho. Simbahe. Iki bahe iki. Aja ngrono remene jen. Elek yo cangkeme. Iya iya. Modar kowe. Aja muni cangkeme. Mboten pareng. Kasar. Sing pareng napa? Cocot. Cocote elek. Oh, ora pareng. Wah, kowe iki lek. Gudale seno cocote elek. Godale. Aja tok kuwi engko nang ndi-ndi diomongke kuwi engko. Ya ben iso. Joben piye? Godale seno. Ana salah iki ana dosane pokoke tanggungan. Godale seno cocote elek. Godale seno. Aja kaya karo bose kok kaya gue. Ki ngomong apa sih Mbak? Ki ngomong apa maksudnya? Lah aja ngomong cocok. Ora pareng. Ya ora pareng. Sing alus apa, Blek? Carane sing alus cocok. Ya ora cangkem. Mau wis cangkem salah aku nih. Cocot sing bener. Aja Sing tutuk. Tutuk. Nah. Oh, Sing tutuk. tenol lho. Tutuke Pak Seno. Tutuke paseno. Aja nganggo gudal. Oh, gudal apa tuh saja nih? Hah? Gudal apa saja? Aku rareti. Kok dadah-dadah malah Mari kena ora doyan mangan kok ngomong iku. Masalahe kowe ngoneke aku guguk. Ayo, Karepmu iku alat karaku wis anu. aku ya kualat karo aku. apa kualat? Aku nggak tahu kok kualat. Aku ngonekke aku kok Yang betul? ora entuk kaya ngono kuwi. Aja manut ki lambene iki. Oh, pokoknya nggak boleh ya. Ini Mbah Oto nih jelek nggak boleh. Sing apik-apik ngomongnya. Yang Iki wis apik-apik. Iya. ora tertib babar blas wis. Udah tertib. Oh iya iki lambene iki wis merongos omongane ae. Iki sing jeneng Tom Rongos berbunyi nyaring iki. Tong kosong tom rongos. Kuwi mau basane basa gudal seno ya ngono.
Ora lah aku mengko ora dibayar, salah. Amplopmu tak gawa kok ora tak keke. Tak bayar. Nyingkar nyingkur. Cah radong do diajari. Aku ya gelem deloni salah. Ya gelem wae kok ya. Ayo rasah ngersula gelem ya resikone apa-apa ditanggung izik wae. Dia ngomong apa ta? Bulane dadi wong tua ki sing bener anggere nglajari bocah. Ngono kuwi. Ngomong sepedil-sepedil kuwi sing bener. Sepetil apa? Sepedil. Iki kok nek bablas omongane beda lho Sepedil gane ora ngerti sepedil. Sepetil apa? Kecil. Oh, sekecil. Sekecil-kecil. Engko nek muni sepedil kene luput le omong sing seneng iki. Wis kok dirasa tok bolan balene. Ulan. Wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen mutan. Itu apa itu? Kenapa itu? Lho gue Ini kayaknya Bang tadi itu ya. Lah niku Pak Seno malah wis pinter. Kowe tau ora kok ngene iki lho, Sa. Kae lho ngene pitike lho, kaya apa? Oh, iya kesilit. Berutu. Bodar. Silit pitik puas aku, Pak. Berutu. Ora wis sampe kuwi mau kok. Mulutmu kayak berutu. Utuh. Silit pitik itu. Berutu. Itu kan baru sepotong kata silit Iya. pitik. Iya. Kalau komplitnya itu Aslinya gudal silit pitik seno. Lah iso. enggak ada senonya. Galak gudal tuh dalang. Aku iki Gudal itu dalang. Jadi Oh, gudal. Jadi komplite Gudal. silit pitik. Oh, Gudal. sa tak wong sing diunekke kuwi lambene kuwi kok dadi tekan aku. Dek nganggo topeng mau lambene kaya apa, Sa? Silit pitik. Asik. Berutu itu loh kalau di Silit angkringan. pitik itu kotorannya namanya lencung. Lencung. Kowe arep weruh lencung. Lencung ya. Kae. Gudal lencung kae ya kuwi. Lencung. Cador adong do dienggo dolanan. Dienggo nek apik lho. Di mana tadi dibuang? Engko dienggo meneh silit pitik meneh. Ora. Bagus itu bisa kembang kempis. Ning malah Pak Demarwoto apik kowe timbang untune nggih. Heeh. Ya ora iso iki dienggo. Ora main kowe bae dadi. Iki nek ora nganggo untu ora tementel. Oh, dadi ki dicandelne untu. Candelke Ning untu. malah apik kowe karo mrongos Rika. Ate nek arep nyandele gelungan gorene tak cokote. Kene mbok menawa nek pengen nyandel kene. Ora kena jengkel. Ora gelunganmu candelno silit pitik kene. Lelampahan kang wuri. Apa enggakne lambe muncu bae. Ya, itu harusnya I gitu kok tetep U gitu. Ora dening Sing nyawang kaya keju lho ya delok. Cangkemmu ngono terus. Aku rasang wis terus iki. Aku tak mangan bakmi. Tresno tulus nadyaning kubuk asmara. Ki mau urung ya gobokan maro-maro mbok. Durung. Iya, mangga. Yen liwat aku kelingan kubukae biyen tak golere ning cedhak
Waduh. Gerongan kok masor. Iya. Monggo. Joko. Ayo dipamiti kok malah kaya ngono mbok diplek. Lah nggih kula anu banget seneng karo Mbak Lisa niku Jan. Nggih, pancen semangate. Oh, luar biasa. Iki dhisik Dek mbokne mbobot iki. Nyidam kanguru. Dene nyidam kau. Awak iso mengkelung ora karuan suarane. Suarane saya panek kanguru malah ra nyuwara lho. Nek ngelus anake mek ngene wae kok. Oh. Anake rak dikantrongi. Iya. Dadi nek meninah bobokan anake mek ngene iki. Iya. Jadi ki nyidame ngono kuwe. Kuwi. Mulane suarane getas ya. Heeh. Kok suara kok getas ki Gampang putung. Maksudnya cementer. Kuwi ora ban. Sementor. Ya ora apa-apa basane ngono-ngono. Sementor. Sementor. Suarane buket. Nggih. Angel pokoke kuwi angel nampa. Ki ana sing nyuwun ki meneh Mbak sing nyekar Mbak Orisa. Orisa. Ya ning Tawang ana lintang. Wah, iki ya perlu iki diaturake. Monggo Mbak Orisa, bukan Elisa, Orisa. Heeh. Mula men ora padha iki Orisa.
Orisa iki. Iki Elsapek mau sapek aja nih. Elsapek dicun up, banter banget. Oh, niki apa? Orsinil ngono wae lah bangane kowe angel mikir. Mbak Orisa. Karang sindan-sindan sakniki jenenge ya aneh. Jenenge angel-angel banget nggih. Orisa, Elisa. Nek sindan biyen ya Samiyem. Tarwen. Hah? Tarwen. Nek kono N ora M Banyumasi. Apa? Sarwen. Nek lanang nganggo San Karta, San Samijo. Santuki ngono barang iki Samiri San Marwata ngono barang San Seno barang ngono kuwi San Seno ya angel alah gare cangkeme iso ora le ngono kok ngono bingung ngono oh iya ya Rika aku sing merongos iso sing merongos be bisa ya apa meneh sing masa sing ora merongos ora bisa gini ki be sing merongos pinter ngomong San Seno jenengan boten saged mboten iso malah pinter sing merongos deneng wis pokoke tak dongake sok putumu lahir merongose ngungkuli aku aja cekel dikebuk wetengmu no aja padha Mbah Oto nek kae ben sak karepe nek merongos lumrah dedeke kaya aku nek putune dhek metu cindik merongos ora kaya kala bendono kowe modal tendi undase gedhe merongos nek aku wong isih dedeke lumrah ora ya lek mungguyu kuwi modus nek kuwi ora kok aku ki mung ora arep guyu mergane ya mesake Bu Ciblek ngemu anane cilik ndase gedhe terus merongos lah ngopo ta apa nyong merongos endi nyong merongos ora apane sing merongos putumu oh putuku ya sing penting ora edek-edek karo Rika ya ora merongos ora perek karo nyong malah luwih merongos putumu ya ora apa-apa sing penting akeh rezeki selamat sehat murah kabeh tumrang liya amin monggo Mbak Orisa monggo Mbak Lisa ya ning Tawang ana lintang ya diaturake pamundutan saka sinten Pak iki sapa asmane ora diteran ning kene ya oh Pak Fajar saking Ger Tengah Lor Jati Sawangan Magelang. Oh iya. Monggo Mbak. Neno. Suarane main banget ya. Suarane main iki pripun Bu? Nek main cara Banyumas kuwi apik. Suarane apik ki main. Suarane mandan main ki yakin temenan. Kuwi apik tenan. Nek wayange mulai main ki karo labuh. Oh, mulai jejer ki labuh. Wayange wis labuh. Vaksinan iki sing mengke wayange labuh jam pinten, main jam piro. Iya. Ni Reki itu kowe. Martani Reki, nggih Mbah. Monggo Mbah. Gentosan. Apa? Nggih, bawa Mbah Oto. Wis rasa ndak mah menyelat tuntune.
Ora taklim kok mau isan. Malah taklim ki malah sing klet lambene cangkeme ra iso nggo mengo. Nih ya coba Lek, coba. Monggo, Mbah. Janji-janji kowe ling. Suarane apik jebule Rika. Ning apik meneh nek aku ra nyuara jane. Ora ngrapik ngesuk maring Indosiar ya. Waduh. Kudu siar kowe mau. Ora meng Indosiar. Ngapa? Lomba mikrofon pelunas utang. Wis. Sip. Matur nuwun aku. Bisa lunas. Lunas. Nek perlu tak lunasi nyawamu sisan. Aja jengkel. Aja Tapi mun nate teng RCTI. Oh, nggih to. Padahal RCTI ora RCTI. RCTI. Ya. Radio campur tip. Malah larang regane radio campur tip. Bane radio campur nyolong. Wis ora lali aku. Sumatera sing tias. Iya lumayan. Apa? Ingsun Main arep mrongo suara. sampean aja ngeco. Ya nom-nomane pemain ketoprak top e. Niki Wah. dados Macan. masa. Macana ning rak Baladewa. Baladewa. Aku mau. Baladewa. Kowe genti. Nggih. Nimas ingsun prasapa sinak senan bumi langit Tak ngising. Kuwi wong tua kaya ngono kuwi. Ana tembongan kok tangi. Cakepane iki aja dipedhot. Tangi sing tias. Nah. Tangis. Kok Tangis malah- ing tias. Aku mau muni piye? Ora tak ngising. Tak Masuk. Angge Tangis. nun sewu angel wong mrongo sih angel. Heeh. iki dilemeske lambene wong kecokok untu Blek. Lemes nah. Tangis ing tias ngono. Tangis ing tias. Kok ujik tangis ing tias. Ngenteni padang rembulan. Wah, jan. Wah jahan lomba ngesuk balapan karung. Karunge ya nggo ngarungi kowe separo tok mingan. Oh, tak kira nek lomba nyanyi kok lomba balapan karo. Angel lho balapan karo nyanyi. Wah, iya. Apa meneh lomba teklek sing renceng-renceng karo nyanyi lah krungkep nyonyor kabeh. Mula aku ora tau melu nek krungkep ndak entek untukku. Wis gerang sasi no. 3 Mbah. Alhamdulillah ora Nggih. usah numpak motor. Nggih, numpak napa? Mobil. Oh, nggih numpak mobil. Tamiya. Kok Tamiya? Kening Tamiya. Oh Mbak, jenengan lagi halim. Nggih. Hamil kok halim. Oke. Oh, kuwi kelingan ning Halim numpak karo aku. Oh, Nangis. Kuwi ora wedi numpak pesawat. lho, pesawat niku pun aman, Bu Ciblek. Nggih, Mboten wong pas sawedi. kalau semanten pas kula mereka pas mbiyen enten nikah lah pesawat tiba. Nggih. Dadi entuk tanggapan regane pira-pira dibayar. Bareng digelemi dekne, ala kepegede kepripun sih kula mboten rika mawon lah. Ah karepmu nek bedil tanggal mengaruh sing nanggap aku. Bareng wis tenan numpak ngremet pupu sak enake dhewe. Take off lho munggah. Pak Gede. Pak Gede. Pak Gede. Anek rupane ayu aku merangsang, awur wedake kaya arep mutah aku malah. Kaya diremet. Ya ora kayak
wong jenengane wong wedi. Wedi tenan. Wedi temenan ning nek siki ya wis wani. Oh. Kula mbiyen kan kali Pak De Marwoto teng Palembang. Kali Pak De Marwoto dudu Marwoto ki Solo. Pak De Marwoto teng Palembang. Kali Abantus. Nggih. Kula ora wani tak wanak-wanakna kula jajaran niku, Pak De. Abantus nang mburi prisik blek. Ora apa-apa numpak pesawat. Mau ngerti batuli bareng. Saya wedi. Pak Gede niku kaya niku Pak Kantos ngendikane kaya niku kula kepripun. Ampuh aku yo ora ngerti. Kaya nek aku ora melu numpak aku yo melu numpak. Lah nggih kula teng pesawat nggih mboten nguyu tengken. Apa? Mboten pipis. Oh. Lah wedi mbok ngopas lagi pipis, pesawatnya miring-miring iki nyung yang megeluma. Jadi ya tekan bae tekan rampung gon. Umpama kowe mlumah-mlumah ngene wis engko bar kowe dilap terus kaya lenga putih ditaleki kaya bayi. Ayo nak. Iya, Mbak. Matur suwun Mbak Orisa. Yo. Hati-hati no. Atus Mbak Orisa. Iki deglong kuwi. Goceki ayo. Nggih. Ya padu-padune ya nyambut gawe disambi nggawa anake. Ya. Jeneng meteng kok ya. Kudune sing bayar ya perasaan. Maksude? Lah ya kudune bayar karo tengah to. Karo tengah maksude piye? 150% nek biasane 100% ijen. Iki siki anake digawa rene iki dibayar 50%. Kuwi nek wong duwe perasaan sing bayar. Gumantung sing diloni kok kuwi. Sing maksude piye? Kowe kata-katamu sing cetha, kata-katamu sing cetha. Lah iki le nyambut gawe diwangi anake ya dibayar. Terus? Ayo bayaran. Maksude piye? Maksude iki mbayare karo tengah. Nek iki tok bayar 1 yuta, bayare 1.500.000. Oh, mergane ana anake. Loh.
Maksude piye maksude kowe? Ora, aku dadi aku sing bayar. Lah aku ngapake? Ning rek iki anggotamu. Lah iya. Perkara kowe ngapake apa ora ngapake sing ngerti lak mek kowe karo dheke to. Masa aku melu nunggoni nek aku melu. Aneh-aneh lek ora. Ya ora, tak mesake iki putuku ki ya men entuk jatah saka sing diloni ngono. Wis ora usah kuwatir, wis tak pikirke, ora usah melu mikir. Lah ngapa aku mirip apa aku ngapake kuwi? Aku kowe dadak cerewet yen ora melu mikir ngapa? Lah nek duwe cangkem entuk cerewet tempo menjaluk dilaban cangkeme. Wis. Aja jengkel. Aya Rika ya wong ngena. Ya tetep arep paksena ora diomongin nang Rika. Kayak melu dibayar sih nang jero weteng tetep dibayar. Wong paksena ki wah wong eman. Oh, kowe ngerti nek bayar. Eman. Eman piye? Oh, eman ki berarti ra ngetokke, Brek. Eman-eman aweh. Kayak kalau gitu nek ke. Ya ora apa-apa wis. Matur sembah nuwun Lek Marwata. Mbah Ciblek iki wektune jam 3. Oh, ndak rampung. Ngrampungke lakon nyurang yo ya. Maneman. Kok ndak macane selak tekan ndi-ndi kae terus. Ah iya ditutke wae yo. Ning yaning talaka kadilangen oh Anggro sesumbar lindu bumi kuncing kumalu dukuntur katup tumembak penyugang kumambang dosang Wisnu Bathara nyuwun pamunten Bapak Peneban kula mboten saged mboyong dhateng Semar Badranaya. Ah, gandeng blagudung suwaru gembal Semorante hawala. Gendra Swarawati wonten dawuh. Aja mung tekan semene, Nggir. Aja mung tekan semene. Lho apa to sababe dene kowe matur karo Bapa gurumu Begawan Durna? Kok kowe ora kelakon mboyong lawan Semar Badranaya? Nyatanipun nembe kemawon kula matur sanipun Semar badhe kula boyong api-api negari kula Ketaman Pegebluk. Nanging jebul pinanggipun wonten negari utawi wonten ing Karang Kadempel. Kathah para priyagung ing sami jajar lenggah. Ngadhem kersanipun Kyai Nayantaka. Lho. Yen ngono Pandhawa mapan ing Karang Kadempel, kasinggihan mekaten. Oh, yen ngono pasang Yogya kados ngene. Yen perlu ora ming Semar Badrana sing bakal mbok boyong, mbok aturake marang aku lan bakal tak aturake marang Pandya Betari Durga. Nanging klebu Pandhawa 5 cacahe. Pandhawa 5 cacahe ya kuwi Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nukulasdewa. Rangketen bantaran tangan krincungan sikile. Bakal tak aturake marang Pandya Betari Durga. Jer nyatane Pandhawa kuwi bocah Sukerta. Pandhawa kuwi wong Sukerta, wajib dadi panganing para berkasaan. Wajib dadi panganing wadya balaning Betari Durga. Mekaten Peneban. Yen kowe ora iso mboyong Semar, ora iso mboyong para Pandhawa, oh ya wis. Ora apa-apa, ning kabeh ngelmu sing tak takokke karo Begawan Durna, ora bakal tak paringake. Jer Basuki mawa beya Gendra Suropati. Kagat risang kapirang urinangkul kinembit-kembit. Dosang reknaning bawana. Oh, wah, mekaten Peneban. Ya pancen syarat-syaratane pancen kudu kaya mangkono. Kowe ngerti dhewe ta? Aku sowan ngesaning Pandya Betari Durga ingkang wigati, njaluk daya timbul kekuatan tumraping para Sata Kurawa, tumraping anak Prabu Duryudana. Nanging Sang Pandya Betari Durga paring dawuh karo Begawan Durna waton isa gawe ijol. Ya kuwi wujuding bangkening Pandhawa, luwih-luwih bangkening Semar Badranaya. Bakal pinaringan pengayoman Kurawa dening Pandya Betari Durga. Wekasan besuke upama tumapak perang Gece Bratayuda, bakal kelakon penjanganing anak Prabu Duryudana iso ngisas kalawan para Pandhawa. Mekaten Peneban.
menawi ngaten kula nyuwun tambahing pangestu. Mboten kitang sekedhik kula mbeta wadyabala saking negaring Pageralun. Badhe kula ketapaken supados damel geger karang kadempel. Nah, ngono kuwi lho, gawe geger. Ora meng ora iso mboyong Semar kok terus matur ora iso mboyong Semar Badrana. Ya, oh, jenenge kuwi jenenge ora budidaya. Wong kuwi diwenangake budidaya. Inggih, penembahan. Wis kana mangkat to. Wadyabala Pager Waja Pageralun. Pageralun diketapake. Supaya gawe geger karang kadempel. Lho niki ngestaken dawuh paduka penembahan kula terus minggah. Oh ya, ya cetak. Saka kadoan nek ngulatake karo kowe Gendra Swaropati. Gumura sangyaning Prawadyabala mandhekata lawan bindi pasur tambur miyang suling pepandhen dalutak nuwun sewu sinuwun Abdi pun Kunjara Yaksa Cemadong dawuh Gusti nadyan ingkang dipuntu manggungan kula Cemadong dawuh sinuwun kula Cemadong dawuh Wadyabala Pageralun wonten timbalan dina samengko mituruti panjaluke bapa guruku ya bapa Begawan Durna ingkang banget ndak pundi-pundi sarta ndak aosi nalika semana aku sowan ning pertapan Sukalima entuk dawuh pangendikaning Begawan Durna yen to aku kudu bisa ngaturake reruba pepanggil kinarya ijol nggonku bakal entuk ngelmu kawruh saka Begawan Durna. Mongko ijole ora entheng kudu nggawa bandaning Semar. Yen perlu Pandhawa 5 cacahe kudu tak aturake marang Begawan Durna. Yen to kasembatan aku mbondo Semar sarta mbondo para Pandhawa bakal wuwuh ngelmu jaya kasantikan. Guna kanuraganku satemaku bakal dadi ratu ing Anjayeng Bawana. Lajeng kepareng paduka ngawi sangganing para wadyabala mugi ambabarana ing abdi kepatihan. Grit lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barung. Wadyabala sacukupe saka negara ing Pageralun. Niki ngampyak karang kadempel. Sapa sing ketok digawe sungsang Bawana balik. Nun ngestaken dawuh. Pangkatipun para wadyabala benjang menapa ora ketang sambung obor celita mangkat dina iki niki ngestaken dawuh sinuwun.
Pituti lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ronanggono magawe gelarira wang-wang mlebu laladan Karang Kadempel ana satriya kanthet ngeyayat bringose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen mandeng karo aku tanpa dep sapa kowe takon karo aku Senopati Dwarawati Raden Setyaki dasar para nyata balik kowe sapa kekeseting Sang Prabu Gendra Suropati aku tumenggung Sumbang Suradikja ya sing mburi sapa takon karo aku panengahing Pandhawa Raden Arjuna Kakang Mas Janaka wonten mriki iya Setyaki wis penake aku tak ngaso ae wedi nek konangan mboten niku wau Bagong Caidan ora aku Bagong ngapa ayo takon ngapa kowe oh Bagong heeh dasar para nyata pangkatmu apa lho RT omong RT kok gleleng ora weh gawe KTP ora ana tanda tangane RT apa dadi aja sok nyepelekke terus sapa kowe Sumbang Suradikja ora nyumbang ora apa-apa sing mburi dhewe sapa Petruk kakangne Bagong anake Semar nomor 2 Wo lah keterangane pancen Prabu Gendra Suropati nggawa perjurit akeh Gong. Ora usah wedi lho, Toto. Ndara Sencake dibantu. Ora sambok bantu aku ijen ngrampungi Wadyabala. Saka pagralun kelakon ora sandadak mbok bantu. Weh, ya saora-orane kula niku jejer putra bumi Karang Kadempel. Kula dilairake enten bumi Karang Kadempel. Nek nganti bumi wutah getih kula nggo jak-jakan menungsa kaya ngene nek kula ora tampil wirang bebarang ya, Tru. Ya ora-orane mateni prajurit sing elek-elek. Aja sing ngene-ngene iki ketok iki kokoh bako iki dedaya iki, Tru. Aduh golek sing elek-elekan wae. Sing elek-elekan sing kira-kira ringkih, gecek dase. Ha iya. Pokoke ning melu perang sing penting rak ketok ngono to. Heeh. Wis kono do lunga wae aja dugem remeng. Menungso iki tak sampurnake Bagong. Sampurna. Napa niku Betara kono? Ora. Kok sampurna? Sampurnake tegese tak patenane. Lah, ngono. Lho. Kowe ngrasani arep nyirnake karo aku. Ora sagokan gunung tanpa guna. Kowe tekan kene dikongkon Ratu Gustimu kinen gawe geger Karang Kadempel. Ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning negaramu aja takon terus tak babadi gamanmu tak gulungi genderamu. Wah. Babu. Wani harau sing tawedene apamu. Ora mingkas karo tebak danamu kene marganing patimu. Maju janggah pengen tinjung akhirat nyawamu Barat. Mumet saja. Ayo. Suradikja Barat.
Aduh. Sapa? Para Kudara. Kowe sapa? Kunjara Yaksa Patih Pagralun. Ayo. Ndi Semar Badranaya? Boyomen. Sirnakna Werkudara. Wah, jebol jajaman. Wah. Mati kowe. Woi. Hut. Wah. Aduh. Gong, Rene otakne dolanan. Apa ta, Truk? Rene yo. Iya. Maksudnya nyanyi sapa? Aku piye? Nyanyimu kowe ditulis neng lemah. Jenengmu, oh jeneng. Mau jeneng. Petro. Nya, Petro. Nya, Petro. Neu. Nyemunya nyanyi nih. Nyemunya apa? Omong apa ta, aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Nyemen wis kemamah ndasmu. Kok kudu radong bareng kok. Men aku yo waton ngomong kok. Ini. Apa ya wacane, Truk? Wo. Aku ya ora iso maca. Jenengmu sop sing mburi jenenge sapa? Sing mburi. Aku Bagong. Nah. Anake nyemani. Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani. Anake Semare.
Nyemar. Nah, rasa dinai Semar. Heeh, anake Semar. Nomor 2, nyomet nyonya. Ini namanya nomor 4. Telu. Nomor 3. Nah, arep apa kowe? Kowe ngomong ora cethong apa e? Wo, bolongane irung keciliken terus. Kowe sapa? Anakku. Numenggung. Anik mah. Hah? Numenggung anik mah. Sapa itu? Tulis. Nyempatnya. Tumenggung Panigas Rekmo. Walah, tukang cukur ta kowe. Nganyun nak matos. Tukang nak matos. Numenggung lah tukang cukur nak matos. Iki misu-misu to Pak Dera dong. Dadi adera loro ati. Ha iya. Kowe mau ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndas matos ngono iki. Heeh. Wah, setan e. Oh, le nesu keri kowe ora. Amat banyak ojo wadur ae enak mati maju mana tampo ora apa ya tulis oke banget ngomong oke banget tulis oke banget ndake lemah aku radong nyemar Semar piye mohon tanyane incung iki Lek lincung. Nek lincung panganan. Aku dong nek iki dong aku. Lek lincung panganan ngono to. Ngene paham. Aku dong ngene paham ngono ta. Semangat dengan ini bodot tangane lincung sikile. Ayo kono nyol Prabu ngindranya namanya. Sapa? Prabu ngindranya namanya. Maksudnya bapakku arep tok krincung tangane tok bondo tangane tok krincung sikile tok aturke Prabu Ngendranyana Gendra Suropati Gendanyana kowe entuk pepungah mundur ora level ora level nyak aku nemunggung ere mundur wah kepruke watu ndase ya terus aja sing. Aku dinake kere, aja sabar kowe iki. Mesakake lho iki ketoke kaya ngene iki. Nyang apa? Aku aja dimecake. Iki kulino blut, kulino penang, kulino maju ning paparanan. Ha? Anjir manye marano. Nek nyanyi ora gelem mundur, lakon tinjung akhirat nyawamu dina iki. Nanya nganggo gamelan. Kejem. Aku ki selak mumet e. Mumet ngopo? Mumet krungokke suarane iki. Mut. Buan modar mbok man. Heeh. Jarike apik itu. Heeh. Ajuke ya. Aja ngene wong mati ki medeni. Ora wedi ro demit. Oh ya wis. Lurek. Prada Mas Tumenggung e. Ha iya. Copote wis. Lumayan iki. Ha. Iki dosa luga ngono kuwi njupuki sandangane wong sing mati. Ah ora urusan. Mungsuh ya wis. Kacoke ya lumayan. Waduh gede banget. Disekeng. Ben cara kuno disekeng. Mbangane ra ganti. Jetemene. Mayan iki rada larang. Mbangane krokodil. Wedan gareng iki ketegelen nek kuwi. Wedan nganti kaya ngono iki to. Ha wis mati wis ora krasa. Lho mbakune mawut-mawut kok. Tak kukup apa lintingen? Moh. Wah, kon linting aku ora. Kuwi cepet banget lho nek disumet. Durung semat nyerot wis mabut ngono wis tekan cangkemmu.
Ayo, Amo Suramrata, Jayamrata ing manggen padha.